menika mboten wajib. Nah, terus menawi panjenengan mboten ngangge menika badhe dipun gantos dandang gula gedhong kuning nggih saged. Nah, terus menika kagem tondo murwakani lampahipun acara tumedhaing kembar mayang. Badhe pun gantos dandang gula gedhong kuning dedep didem prabawaning ratri niku nggih kenging. Atus mboten kedah sulukan nika wau. Nggih. Nika menawi panjenengan iso ning kene tumedhaing kembar mayang nganggo gedhong kuning. Ning kene tumedhaing kembar mayang nganggo pathetan nika kala wau rak nggih saya apik ngoten. Terus kagem koleksi panjenengan. Tembangipun nggih ngaten mangke menawi nalika lunglungan kembar mayang saged dipun tembangi ana kidung rumeksa ing wengi kala wau. Saged ugi pun tembangi menika. Ratriki kinayoman mugi nika saged ugi pun sekaraken menika Ibu Bapak. Dados mboten yen mambiwara awake dhewe kuwi wae engko dadi dititeni karo wong-wong. Oh isone jebule kuwi tok ngene. Catetane gur kuwi tok ngaten nika. Mila saged pun gantos nika niki. Mila menawi kagungan koleksi ampun disuntak glogok dintekke kabeh sak nggon. Terus ditokke ning kene cerit ngono ning kene liya dina meneh cerit ning kene kono ngaten iki Bapak. Terus ketok le pambiwarane niku koleksine kathah ngaten. Kersanipun awet gitu. Lha kula nak setunggal gang ngeten wonten lho Bapak Ibu. Setunggal gang niki dalemipun 7. Setunggal kali 3 sekawan ngantos 6 niku kagungan kersa mun kula kabeh. Lah kula niku apalane niku namung sak kertas niki tok. Lah ya sing ngrungokne bosen kula niki. Mila kula matur nalika mambiwara nyandra menika apa yang kita lihat itu yang kita ucapkan supaya di satu tempat ini dengan di sini itu kelihatan berbeda ngoten Bapak Ibu. Yen awake dhewe jebles catetan ngeten iki mungkin mesti padha mawon. Ning yen sing pangertosan kala wau dilempit wonten mriki disimpen benjing dipun dalaken ginakaken basanipun piyambak menika mangke mesti badhe beda-beda. Jane padha ning beda ngoten. Bapak Ibu ngaten menawi mboten wonten pandangan kula nyuwun pangapun taksih wonten nggih. Wong keri dhewe kok nggih, monggo. Gegayutan kalian menika Bapak. Menika nyepeng kantong poleng, lajeng sedaya sederekipun menika ngisi kantong, ngisi Mariarto. Ngaten Bapak. Nggih. Nggih matur nuwun. Menika ngantos dumugi sepriki taksih dipun keparengaken. Awit menika tata cara adat Surakarta cara kina sakderengipun sinuwun PB sedasa. Dados PB kalih ngantos dumugi PB 9 menika acaranipun ngaten menika. Lah, duk nalika sinuwun PB sedasa menika sampun mirsani yen bebrayan ki ketoke kok wis akeh sing kangelan. Yen kon manut adat jebles kaya tuntunane para luhur ndemben. Sampun mboten kathah piyantun sepuh ingkang saged nglampahaken ngaten menika. Mila sinuwun lajeng paring dawuh yen temon manten kembar mayang wis kena ora digunakake. Menika sinuwun PB sedasa. Lajeng yen bubak kawah wis ora ana sing medharake cukup diganti nganggo rujak degan. Nah, menika sinuwun PB sedasa mila dipun agem ngantos dumugi sepriki. Tumplak punjen menawi rumiyin ngagem kantong poleng lajeng dipun isi menika sinuwun PB 9 sak ngantos sak derengipun. Sinuwun PB sedasa paring dawuh kok ketoke saru. Wong menehi sedulur kok dipirsani wong pirang-pirang. Nah, mila sak mangke ingkang ibu menika andum kantong ning sedaya putra-putra dipun paringi. Mila kados kala kula aturaken kantonge didum bebingah isinipun napa kaya kacar kucur ning arep diparingi gelang monggo arep diparingi dhuwit monggo arep diparingi napa nika saking ibu. Lah sanesipun menika kala wau acara ingkang Surakarta cara kina. Menawi taksih wonten ingkang saged nindakaken dipun keparengaken. Nah, kados Tuban menika kala wingi ngawontenaken PKL Bubak Kawah nggih Bubak Kawahipun tasih kajenengan ngendikaken menika kala wau rebutan nggo disebar-sebar rebutan. Mboten napa-napa menawi ning lak kedah sesepuh wonten kang medharaken iki karepe apa kedah wonten ingkang medharaken. Mboten lepat menika leres ning menika cara menapa Surakarta kuno. Liru kembar mayang panggih ngginakaken liru kembar mayang menika ugi cara Surakarta kina saderengipun PB sedasa.
Dados PB kalih ngantos PB 9 menika ngagem ijol-ijolan kembar mayang. Ning wiwit PB sedasa sampun kepareng kembar mayang ora sah dienggo ning nggone acara. Dados boten sah dijolke langsung ditata wonten kiwa tengenipun palenggahan. Cekap kalih kemawon kembar mayang sejudu kalian klopo sejudu. Nika dawuhipun sinuwun PB sedasa. Mila menawi panjenengan manggihaken temon manten kok ora nganggo kembar mayang mboten salah. Temu manten ijol kembar mayang nggih mboten salah. Awit menika ngginakaken Solo kuno. Sing salah niku napa? Yen gawe kembar mayang gur pating keluar separuh tok terus diklethake sak nggon-nggon niku sing salah. Nah, awit wonten kanca-kanca daerah-daerah tinamtu gawe kembar mayang niku namung debok ngeten di sak plengkung ngene separuh ngene tok gale nyekel ngene dilungke sembarangan bar mengke lek rampung diklethake sak nggon-nggon niku. Niku ingkang klintu. Teges mboten paham bilih kembar mayang menika sarana langgenging jejuduhan menika. Mila yen diniati gawe kembar mayang kedah kados kula aturaken menika kala wau. Dados mboten lepat nggih. Saged dipun agem monggo. Nggih. Nggih. Ingkang Bapak ngendikaaken kala wau napa inggih ingkang enggal cara enggal menika nggih boten mawi hubungan menapa. Boten. Dados ingkang cara enggal menika sakmangke menawi bubak kawah kanthi ngunjuk rujak degan menika caranipun ngeten. Dados degan menika Bapak Ibu tasih wonten palenggahan ingkang kagungan Bapak Ibunipun manten putri menika lajeng Ibu ngudak deganipun menika lajeng Bapak dipun dulang kira-kira 3 sendok. Nah, lajeng gentos ibunipun ngunjuk piyambak, bibar menika kalih-kalihipun jumeneng dhateng manten kakung dipun dulang kinten-kinten 3 sendok, nembe manten putri sampun cekap ngaten kemawon. Nika naik sak mangke dawuhipun sinuwun PB sedasa namung ngaten. Nah, terus pancen sinuwun PB sedasa menika kathah sanget ngewahi lampahipun tata cara adat supados bebrayan menika langkung gampil. Kados tingkepan kepengker Ibu Bapak. Tingkepan kepengker menawi saderengipun sinuwun PB sedasa kudu nganggo jarik parang kusuma. Nah, menika rumiyin kedah keri dhewe iki kudu nganggo jarik parang kusuma. Nah, sinuwun PB sedasa mboten kena diganti nyamping-nyamping sing penting golek sing ana berkahe. Nah, sinuwun PB sedasa atus mboten kedah parang kusuma ning piantun kidul, pinggir gisi ing samudra kidul tetep ngginakaken parang kusuma mboten wantun gantos ngaten. Menawi piantun-piantun ingkang tengah mengalir ngeten sampun wantun awit sinuwun PB sedasa sampun ngeparengaken nika. Dados kathah sinuwun ngawontenaken ewah-ewahan menika Ibu Bapak. Nah, monggo mangke mbok pilih taksih wonten pandangan-pandangan cak-cakanipun lampah acara panjenengan badhe WA kula mundhut pirsa menapa kemawon insyaallah sak gaduk kula mangke kula aturi wangsulan Ibu Bapak ampun tido-tido sampun pinanggih ngaten menika sampun sapet jagong ngaten menika menawi panjenengan badhe leladi kok wonten ingkang wonten mriki nyat-nyut aku kok arep ngene disuwun ngene iki kepiye monggo menawi badhe mundhut keterangan dhateng kula insyaallah sak wanci-wanci kula aturi wangsulan nggih ngaten Ibu Bapak nyuwun pangapunten krana wekdal paripeksa kula pungkasi nyuwun pangapunten sedaya kekirangan anggen kula matur saha wilujeng anggenipun badhe nindakaken pendadaran mangke mugi-mugi kula saged sowan wonten tata cara tinamtu klebet mangke wisudan panjenengan awit wisudan panjenengan kula wajib ain sowan mugi-mugi dipun paringi napa sehat wilujeng temah saged nenggani panjenengan wisudan mangke ngaten kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kedang siswa kinasih ingkang bagya mulya. Seserpan ing ari menika sampun purna. Pramila saking menika saderengipun kondur sumangga manungku puja wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurping dumadi ngenut agama saha kapitadosan panjenengan soang-soang. Kanthi ageng ing pangajap sepisan mugi-mugi seserepan ing
kang kaparingaken saking Bapa Dwija satuhu migunani ingkang kaping kalih mugi-mugi lampah kondur panjenengan sedaya lan kula dumugi dalem sowang-sowang manggih kawilujengan slamet widodo kalis saking sambekalaning marga pinanggih malih kalian sanak keluarga kanthi bagya mulya amin. Wondene ing kalodhangan menika kula ingkang piniji ing gati minangka sesulih kadang siswa bergodo kalih anggenipun nderekaken lampahing seserpan lenggana tasih kathah kekiranganipun pramila wonten cicir cewet kuciwaning atur tansah nyadong lumunturing jalaniti pangaksami. Sumangga kula dherekaken jumeneng saperlu manungku puja. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Para kadang siswa dipun keparengaken lenggah malih wonten ing panggenan kala wau. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.